Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah amma ba'd. Wonten ngarsanipun para kiai, para pinisepuh, taminipun anak kawula Ustaz Muslim, sedaya para santri, bapak ibu wali santri ingkang kalau punika rawuh wonten ing haflah khatmil Quran, alhamdulillah menika majelis ingkang luar biasa nggih, majelis napa khatmil Quran. Majelis khatmil Quran ku dipun dawuh dening Kanjeng Nabi, "Idza qara'al idza khatamal 'abdu al-Qur'ana, thumma da'alaihi amana 'alaihi 60 alf malakin." Nek ana wong maca Quran nganti khatam terus didongani diamini 60.000 malaikat. Amin Allahumma. Mugi-mugi hajati kula ning hajat dunyawiyah ukhrawiyah dipun kabulaken dening Allah Subhanahu wa taala, termasuk tiyang min ahlil jannah nggih. Binjing kula penyaya terutami kagungan putra-putri sing khatam Al-Qur'an, terutami diterusakan hifzul Quran, nggih ngapalaken niku mangke dipun paringi dua mahkota nggih sing dipun kulaaken dhateng tiyang sepahupan kekali. Mulane santri-santri niki kita dongaaken nggih, mugi-mugi teras lajeng saged nguasai Al-Qur'an lan hifzul Quran, sehingga mangke dados kebanggaan baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lan kebanggaan tiang sepuh kali. Besok dengan akhirat bapak ibu dikului kuluk raja di mahkota lanten apa? Lanten hadiah saking putra ingkang khatam Al-Qur'an, apal Al-Qur'an. Amin Allahumma amin. Oh, ngumpul ketok ganteng-ganteng ayu-ayu nge, ditambah mangke menguasai Al-Qur'an luar biasa. Londere syukur dan puji tunggu banyak sedaya muslim-muslim niki, ustaz muslim niku dan gen kula yang terlipirang tau lali aku nge, niku pun khatam sampun kaulo paringi sanat sangking kula, sangking Mbah Syahroni, Mbah Arwani, Mbah Munawir, sampai teras ngantus tunggikan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sangking Malaikat Jibril alaihi salam min antillahil azizil jabbar sang ngarsane Allah Subhanahu wa taala. Dados insyaallah nek cara Mbah Asy'arani mboten mulai insyaallah pasti diberkahi dening Allah, mergo napa gandulan silsilah sang guru, sang guru guru-guru nipun ngantos Kanjeng Nabi, ngantos Malaikat Jibril, ngantos Gusti Allah Subhanahu wa taala. Mekaten ingkang saged kawula aturaken minangka napa tiyang sepuh nderek ndongaaken lan kula nderek bombong mergo kula gadah tanduran ten mriki nggih, tanduran mana mutu niki, mutu putu-putu niki nggih padhas nggih, mugi-mugi pangestune panjenengan sedaya, mugi lingkungan mriki nggih nderek keberkahan pasti niku nggih. Tempunti mawon menawi wonten Quran dipun terus diwaca pelajari, nazalat alaihimus sakinah, Allah taala nurunaken ketenangan teng kene daerah mriku, wa ghasyiyatuhumur rahmah, diliputi kalian rahmatipun Allah Subhanahu wa taala, wa dzakarahumullah inta Allah, lan disebut-sebut dening Allah taala dibangga-banggakaken ten ngarsane malaikat. Kula deloken wong gareng niki gareng ra mlimbing gareng sing mlimbing rak trimo ning gareng mlimbing kula deloken Gusti Allah taala dawuh dhateng ya malaikati isyhadu, hei malaikatku kula deloken wong mlimbing nggih khataman Al-Qur'an dibangga-banggakaken dan ngarsane para malaikat. Nah niku semanten nek mangke nek kathah ngomong enggak kathah kesalahane nggih. Kula nyuwun pangapunten, wallahul muwaffiq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Niki kula terus
nyuwun pamit tak tundung sing penting kula mundungani lare-lare kula tese wonten acara teng Masjid Agung Jepara nggih teng Jepara mangke nimbal walih teng Demeling kula nu kacang-kacang yo pripun nggih dibule sing kesel yo ora tukang tok ngeten kesel ngeten awit enjing ngrumati lare-lare. Hadirin yang berbahagia, kini tiba saatnya penyerahan syahadah dan pengalungan zamir yang dipimpin langsung oleh pengasuh pondok pesantren Baitul Quran, Al-Ustadz Muslim Gauzi Al-Hafidh beserta Ibu Khairum Mutammimah SPD dan didampingi oleh para Dewan Asatidz. Dan kepada para santri khotimin khotimat, dipersilakan untuk berdiri.